Lah, mudah-mudahan tetap keparingan sehat. Amin ya robbal alamin. Meni tahu meni tahu. Iki Aiden. Mama Lesti bareng-bareng janji len Mas, kayong pengen krungu. Anak, ya Allah, anak kabeh ternyata pada kepengen lagu ya. Ya Allah, pan gak sapa Mama Lesti. Enten ya Allah meneng-meneng pada pengen lagu ya. Iki Mbak Lastri nyuwun lagune judule Kapego Tresna nggih enten ampun kuatir. Mama Lesti ya njaluk lagu judule bareng-bareng janji kemetine kemutan Agus oh di Jakarta. Ingin nyanyi ya Mas. Oh iya ya, ingin nyanyi bareng-bareng janji ya. Iya sing bareng-bareng janji yen janjine ora ditepati kentir. Ya wis nggih. Bareng-bareng janjine sampun kuatir. Tak wae, Mah, tak wae bareng-bareng janji aja salah. Ayong pengen krungu Mas. Nggih, ora apa-apa. Tak. Makasih ya Mas. Nggih, makasih sama-sama. Apa pi? bareng metu siana ora Om. Happy bojone Mui liyane njaluk lagu ora kalah dan tidak kanti. Bisa meni bareng-bareng metu si anak ora anak yakin bareng metune. Tapi barek kowe sing lanang ngeleg-geleg bareng metu. Maksudnya bareng metu waduh ning ancrang sing lanang ditinggal ngeleg-geleg tok blongo ya. Blongo ta? Blongo bungkus tape ya merenganga tok. Mbak Bidan menawi lagu semua ada lagu kolor pedot wonten nggih Mas Jun. Enten nggih enten kolor si Ipung. Makasih nggih Mas nggih maka takut apa Mama Ais lagu ta nang radio ya komplit tergantungin jaluk karo sing muter lagu imut apa ora ya Mas bener mane kadang-kadang kemelas di sana penyiar wingi kas tiba si moto Jujun tiba ditiliki sampai sering jaluk lagu ya kayak kancane Junid melas tiliki soalnya dong niliki wong priang di mek irunge esiana bekane urung ya kas tiba ring jaluk temenanan wong priang kayak ngentewal lor di tonggoni boro-boro niliki sampai pendengar macam apa sih makanya bolu bejon sawi saya urip sampean tuwe waras bolu bae aja kakek kayak kowe ngono ngletak kayak kowe lek nonggoni jaluk lagu domongi muni raimu lagu bae ngletak nang rumah sakit teka ora ngomong Jon tak warai lah Mandarno. Ya lep ya Mandarno Waalaikumsalam video call. Kayong durung adus awene kayong dereng siram sih Pak. Kas nyambut gamel ya kesel diane Mandarno. Ya, ini ya aja mbak-mbak kacon kabeh. Dolan. Aja bojone Mbak Ipa, Pak Darno ta ora ngerti apa-apa, jadi cemburu nih. Wis aku wis ngomong kayak pikiran ora apa-apa. Dolan maring ening maning. Ninge ngomong meni kae ora dolan maning trelep. Barang ngono wedhus. Dolan mana? Dolan bisa anak Mama Ais, anak Mbak Bidan, anak Mama Lesti, Mama Dimas anak, dolane maring ening. Ki anu nemen pilihan nemen. Dolane. Apa? Maring Mbak Epi oleh, ya maring Mbak Epi oleh. Epine be ngomong mending apa? Omongane tok Om maring aku. Aku ini ngomong piye
Apa Bi? Mas Darno, oh, Mas Nono. Dolan mono ke. Sampeyan udah ngono tak jotos ke. Engko bengi ya. Pan pada lek-lekan, pan pada nggawe bajigur orang sampean ora anu kata jotos sampean raine ke. Pan jotos raine. Alah, lelep alah. Ay, namanya ngomong apa? Suara ngomong lah. Oh, penambah ya. Suaranya bisa kayak gue. Alah. Suaranya saya ke temen. Jadi kok bengi sampean metu mobil sing nanti turu ayam digawa metu ya, Pak? Digawa metu. Ya, asik. Temenan lho. Oh. Ya dikumbah kayak apa? Kandang ayam terus pandang. Ya, memang yang diperlukan bukan wujud tapi fungsi dan aku bener wujud nomor 17 ke sampean nggak bengi metu mantarip lagi nguntingi bawang murah Mas Jun. makanya tarif ngomong ke bawang pada digawani wene nyong wah kita coba mering Mbak Ipah didolan Mbak Ipah bae kudune ngiringane masjid tadi pernah. Bawang dudu masalah murah kengko pan 3 wulan sing pan teka mundhake sa adon-adon makane ditarang tuli kok monster. Lah ora krungu opnam bae apa opnam ya opnam. Alah. Nggak tak telepon coba apa nih sih ya? Pak Darno. Ya. Nah, kayak nemen iya krungu. Kayak tuang rayu sampean suarane Pak Darno. Ya wis sampean metu ya ya, Pak. Ya. Bar maghrib Teni cici. nang siju. Seneng kaya kowe adong ngenteni apa wong wadon. Sampeyan senenge adong reteke ayem komunikasi iki umujene teka ju. Aku melu tetirah ya ju. Macam kowe. Ya Allah sampean umeh bosono ya ra weru ya. Sampean weru. Wis sampean weru apa wis sampean weru apa? Kardina weru. Sampean weru kardina. Suatu Kardina. Hah? Kardina berapa kelihatan. Allahu Akbar. Di Kardina beli weru. Puskesmas. Ya Allah. Puskesmas Langgen. Ora. Langgen apa puskesmas? Kau Projo ta iya. Pak. Masudin. Iya, mana pale siju ening kajonge. Kayong ngasa nyong dong ngileng foto mantene sampean sing karo wong Kalimati keadang. Ya, Pak. Ya. Nggih pun sing penting ketinggal sehat waras. Nyuwun Ya alhamdulillah. nyuwun pandongane apa ben aku karo budaya kabeh diparingi sehat apa. Jenengan doakan kula. Wis panjenengan aku njaluk dongane sampean karo nggo budaya kabeh. Nggih Pak, ben sampe beda Pak, ben waras terus ben loro duwite ngawet berkah ya. Mas Jun. Napa Pak? Doakan terus. Amin ya Allah. Sampai anak kali wong peta ora tapi dongane tenan. Amin ya Allah. Sampean eman nemen ya. Iyalah. Dongangna ya Pak, berarti sehat kabeh ya Pak. Ya aku. Doakanlah. Amin. Suaranya pedot-pedot, pan opnam bae. Makasih ya Pak. Salam Melayu. Mas Nono, makasih. Oli salam. Oli salam, Pak.
Cuma ucil. Yang sing epi karo ning, kayong epi karo ning lagi eng-engan. Gara-gara pandemi. Makasih ya, Pak. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Barang wis bisa mateni HP, salame pertawani. Lha. Pak Darno. Apa kapan? Diwateni yo, wis apal mateni wis diwarai ya. Sing entil-entil abang rada drunyuk. Nah, kowe apal wis ngodulangi maning. Pokoke dona sing entil abang, toli gambar uleg-uleg didrunyuk, ditutul ya. Ya mending ke iki wis bisa mateni. Mau ta, adong assalamualaikum keder. Pun mateni, be kudu ngenteni tanggal liwat ya. Ki wis bisa apa? Mama Ais bajur sampean. Wong wis waras kon opnam. Seakan kan sudah nganggur. Saka pegawean sing waras kon padha dirawat. Ora, suarane kilep-kilep ya. Mandano ruwe umening tok. Iya neng. Wong ta memang beli bodoh ya. Ya kita akhirnya menceritakan diri kita sendiri lah. Dan mentertawakan boleh. Kadang-kadang anak wong sing sebagian ngomong lah wong tak dong dikenal karena ayu. Tidak salah. Tapi ada juga wong dikenal karena ora ayu. Ki wong sing nang sananta sing ora ayu wis ninggal. Jadi sing anakur ayu kabeh, makanya aku lah sing ora ayu kae siji wis ninggal. Tapi kayak juga pernah melengkapi kebahagiaan kita. Makanya Al-Fatihah nggo wong sing pada mendahului kita. Mudah-mudahan jembar padang kuburane. Amin ya rabbal alamin. Apa ro? Aku kaku wis kamas nono. Nengiti, ya. Aku tak cerita dalane bisane kae njaluk dendang nono. Ning sananta janji bar maghrib. Anjuki barisa, tapi nggak masalah lah wong arane wong janji yang penting datang, lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali. Pas nang sananta bar siaran aku kan Mbak Mika. Ngerti kan Mbak Mika? Penyiar pop sing adong-adong anak K-pop, adong-adong anak barat, manca, domestik, wis macam-macam lagune akeh nemen. Sing nganti lagu dangdut be kalah. Lah kowe mandarno jagung Mika anjuk. Dideleng kayak wong sejen ya ojene laka. Nyong padahal nang mburi lek gawe kena kopi mandarno kebenaran deleng sawo kecik. Nyong kemutan bae. Mika ngomong, "Siapa ya?" Mandano spontan. Saya. Iya sih siapa lagi? Yang lainnya kan pohon sawo. Tuh saya Mas Nono. Kayaknya kono darani nyong ora krungu ya. Metu binyak ya pelanangane metu bisa saya. Ya wong lakamane sampean simpen sawo kecik takoni arane siapa? Bisa muni saya Mas Nono. Darani aku ora ngerti. Kowe ngono pelanangane metu menjing nemen Kak. Akhirnya nyong ngomong sampean arane siapa sih pasine, Pak? Sudarno. Lah bisa niki meni Nono Mas itu sampean krungu, Mas ya krungu. Sampean menjing. Akhirnya aku ngarani Mas Nono. Epic. Mas Nono trelep. Mene dolan trelep aja ngomah bae. Pamuki bebi nyanduk mene kok. Pamuki wingi nyanduk mono. Pamulan nduk mono. Pamulan nduk maring Epi. Lah sampean ana mobilan apa dibandeli ge. Ngono. Wong sampean dolan silaturahmi tujuane apik, kecuali jenengan dolan maring me wong wadon sejen alamat atau sejen lokasi wilayah sampean gawa surat N1, N2, N3 sampai N6. Siapa bawa kawin. Kecuali kue. Soalnya apa dolan. Sampean sablak ya anak. Gue sing encer durung liyane. Sampean durung weruh ya sing mentul-mentul toli. Sampeyan sementing aja ngemek ngomong baik. Kowe siapa? Meni kiye Mandarno. Sampeyan durung tahu aja. Semono adine karo ngecas sampeyan ngecas.
rebutan Mas Nono. Apa lo? Nono terhadap konyol ya. Iya menakna ya saya habis panporan lah wong lampu sing selawe 40 saya dak kuat. Adong be pan mati be adong mencorong padang tuli. Apa ya? Apaan? Darno Wayan. Panporan melas ya kayak melas. Hiburannya satu-satunya ya radio itu melas lah ya. Kayak konta bisaan karaokean, ngafe, ngopi. Kayak kon bisa ya Darno ya cuma radio. Mboten napa-napa Pak. Semasa kita hidup tetap happy ya Pak. Yang penting orang rugi kena wong liya ya Pak. Kayak karo nepok boko maksudnya sing penting dadi nang sak. Wong-wong gemen kan dong naik kowe. Mang ndi? Karo nepok bokong jawane kabeh nang sak. Kan kunyuk untuk kaya kowe. Mama Upi si Mandano enggal duduk maksudnya bukan berarti saja menggambarkan lampu kowe kayak Mandano, tapi lebih ke melenonge ya, lampu 5 watt mungkin lebih redup daripada 10 watt. 10 watt lebih kecil kekuatan pelenongannya dari 15 watt. Begitu juga 15 watt selawe 40 swidak sampai 1 selawe. Lah Mandarno cara lampu sangisor 5 watt ya. Mungkin ceplik ya Om, ceplik bintang. Apa lo? Sika aja kaya gue Mas. Apa pi? Buatan baru tuyul melaku ya gimana ya Om? Yakin mono wis Mandarno kapan-kapan masakannya juga bisa dikalap. Sampean kepan ngadepi puasa ya wong dagang akeh kan nang tembok engko ana Mbak Mila dagangan kapur, dagangan sing nganggone beras ketan. Nah, pokoknya dagangan tradisional lah ya, makanya warga kita khusus nggo masyarakat Tegal ya, kadang-kadang dalam menjalankan ibadah puasa padahal ya umum lah maem ya saanane nggo buka, tapi dagangan khas tradisional gue akeh. Gue nang Debong Tengah. Bojone arane Mui, sampe ngomong bae. Mui siapa? Ngomong bae Mui gatel. Mesti Mui gatel bojone nemen-nemen. Iya. Kaya dagang ya, dagangnya macam-macam. Jadi sampai terus ubrek nang dapur. Sementing duit zaman saya kita. Serba apa tuku ya. Onlinean BAK kadang gobut BAK. Selesai nang omah. Ana aktivitas apa ya. Bisa-bisa ora mentakan pancine ireng. Tuku bae kowe ning Debong Tengah yana. Sampean mungkin aku kan tuku aku main nang Harjosari Omah. Harjosari kowe ngomong baru li pokoknya gede nemen bonge tapi dong gawe apa-apa enak. Cewek monita apa sih gawe apa ya puasa dadar gulung biasa karo sadil lho karo kembang pacar rupane pandagang. Ora apa-apa rul wong rewangi wong lanang ora mesti kudu junjung blandar bareng-bareng ya enggak. Mungkin di keran berbeda ya. Mungkin sumber yang berbeda. Sing lanang dolan tahu, wadone dagangan sarapan. Ora masalah. Aku kadang-kadang berpikir lah, gemen tahun 2 cita-cita pengen bojo karo wong dol sarapan wis. Bener suka-suk. Ya mbok ngilincak kowe romantis nemen ternyata. Aku pernah ya tuh. Kasuk-kasuk nang Peleman digugatan tuh bi tangi Mas Gambira situ 5 subhanallah jam 5 juga Mas Gambira tapi Mas aku gotongan lincak makanya gemen tahun 2 cita-cita enggane duwe bojo ada wong dodol ponggol beriben ya bawa pengen tuyul Mandarno keepi enggal pet Mama Ais
COD ya bisa ya Mbak Epi. COD bisa. Zaman saiki apa yang tidak bisa diviakan ya? COD ya bisa. Mungkin SMS atau inbox Facebook bisa. Kayak nang pekiringan yana presto gede nemen. Maksudnya sing dagang iwak presto obet. Wong sapa wong pekiringan sing ora paham. Pokoke dong wong sing mlaku katon putih-putih edok ya kowe obet. Cerita lah dicerita kenapa cerita keluarga ini sini aib dong. Dari mama nih. Cerita keluarga gampang anak waktu nih keluarganya sampai di sini aib dong ya apa-apa. Wong urip ya kayak kue. Bukan masalah kita baik dari semenjak awal hingga akhir enggak. Wong ora apik tapi nanti endingnya bagus lebih baik. Makanya nyuwun sewu sampai jam ke nang terminal ya inggang wong gawe dompet ora masalah kayak kowe mbak bisanya kayak kowe sapa urung kok dadi kiai sampean ora masalah. Mungkin dengan kondisi saat ini sampean lagi dalam titik sing kangelan lah dicetakna ya nyong duwe kanca bapaknya copet nyong yang ngerti tapi nyong ngembut bapaknya kon kerjanya apa sih bud lagi zaman gue bapaknya aku adol minyak adol minyak ya wis untung ya kon bisa mambune ulah wari angon padahal nyong ngerti bapaknya copetnya meneng bae ya anu kok akhirnya muni aja goro bud kon matane kowe goro bapaknya kon nang terminal lo ya meneng iya mas aku priben cara apa bapaknya kon wong Tegal ka dolane nang terminal Tegal ya apa-apa rezekine nang kono berarti sekolah ini dadi anak sing penting nurut karo wong tua engko kon sing bakal ngangkat derajate wong tua nangis kowe nangis ngasu bapaknya aku copet mas ora apa-apa san poran ya adine kok isine wong padha numpak bisa hati-hati wedi maring copete wedi maring bapakne kon ora apa ya bud cara masalah lah COD ya bisa kisah obet diceritakan mengenaskan kabeh dari Google ya Mama Ning jaluk cerita maning mau bengi ngomong keluarga sampai ini sini aib dok ya iya sebetulnya itulah wajah dari apa yang memang sudah menjadi mungkin takdir ya atau suratan ya kayak lagu Miki COD-nan ya bisa aman Darno empan ngenteni nang pemadam kok tak jemput Mandarno sampean damkar paham ora damkar ora paham ya memadam kebakaran kowe nempak pegadean sakulone berarti sing arah Merpati ke utara ulah gede-gede dok opnam ya sampean opnam baik ada mana wong ora paham arah ditakoni kangelan langsung to the point sampean opnam bae ya ayo mama Upi ka enggal lepet aku mbayangna ngejak Mandarno ya ini sih cuma usap-usap lambe ya artinya bukan berarti saya mengolok-olok atau menghina ini cuma guyonane dewek misal Mandarno disetroni mono adus apa mpan mari ngendi wis pak adus yo aja nggo sarung dhisik sarunge kok demban maghrib nggo celana karo koko dari topinan misalnya nurut ya yo cucuknya maring Mama Upi misalnya kita langsung duduk Assalamualaikum Mama Upi misalnya siapa apa ya orang yang mamutna soalnya aku mah umuji mesti kan dibuka umuji didengarin buka Mandarno ngarepe bar gue oke lah Mama Upi mungkin masih bisa menguasai perasaan ya karo Mandarno mas iya mah melu jagung ya mah ya wis jagung saanane ya ora apa-apa mas sing penting laka anak-anakna sing laka dan anak-anak sing anak-anak aja sing laka lah kan jagung terus mah apa mas siji aku silaturahmi
Oli ya. Dia oli ya. Aku tak pi bensin sare. Ya pertama silaturahmi ping loro jawane. Jago gawe jago. Sampeyan aja dua pikiran macam-macam mah, Mama Upi ya. Nyul cuma ngomong kau gawe jago. Didolanan den. Ayo apa ya Pak ya? Sampean sembrana jare tuli pelengasa oli esok tangi turu plong-plong mulai sarapan ya. Iya kok yakin dulu. Salah nutul mesti nggo budein dikirim stiker ambung. Mama Dimas jagone goro kena Mama Upi. Ya adalah ada sampai digoro kena pan didolna bae ya. Mama Upi ini ngomong, aku kaku nemen ya kaku emen apa kamaku padano dilemesna. Ah padano terus Mama Upi dilemesna. Jadi kaku nemen. Mama Nia Karanganyar. Waalaikumsalam. Ih, aku nemen jebule durung dibales ya, durung dibuka. Maaf ya Mama Nia ya, ini baru kebuka ya. Waalaikumsalam Mas Jun sugeng sonten, matur suwun pandongane keparingan sehat nggih. Mandano semerep namung Mas penyiar mawon nggih. Mas Kardina, masa iya mboten semerep? Kadang-kadang enten namanya aja maning Kardina tak gena-gena ya. Ana sing ngarani rumah sakit Jambon. Wis kae kadang-kadang nuwun sewu pahame pos perapatan Mayatok. Aduh Jakarta buru pos kiri. Aduh buru perapatan Mara. Ya kadang-kadang kita nggak boleh menyalahkan lah. Jujur ana wong sing jam ke puskesmas barang ngerti ana. Apa maning rumah sakit Kardina orang ngerti. Sampean misale urip sing awit 6 wulan nang Jakarta. Gemenan rumah sakit Cibiset to ya. Gemenan Jakarta. Rumah sakit Cibiset. Saiki RSCM lah. Ya Cibiset ilang kan di RSCM. Gemenan rumah sakit apa maning ya ngotulis sing saiki Surya. Rumah sakit apa ya? Sing nang Pancoran apa nyuwati Klalen Fatmawati tak dewek lho. Nanti kelalen ya melu bangun gawani pasir karo gawani serumpul Kak. Masa mboten semerep ya mestine ngertos. Vira Boyolali ben Wulu Kardina jak metu mangke ngotak kena. Cek Mandarno engko sampean maring studio Bapak pan maghrib. Janjane kan dhewek barisa miki yo. Lah iki pan maghrib ngene. Ngotak jak maring parkirane rumah sakit Kardina. Nek mana aja mudun, sampean mudun kok sinong UGD pada metu kabeh ndarani sampean butuh meja dorong ya, mejane panganan. Ora usah sampean ngilang bae sing kacang komuni ke Kardina. Kowe bangsal ke anyar manike bangunan anyar Pak. Wingi mangkrak kok lagi zamane Bunda Sita apa kayak bangunan anyar. Kok dhewe ngomong bangunan apa? Nang kono kayonge karaoke Pak. Rumah sakit ngiringane karaoke. Kowe ya tetep bangunan rumah sakit. Sampai dong takon sang teploke bisa ngertine. Rumah sakit Kardina ngiringane dibangun karaokenan. Ya kowe tetep rumah sakit, cuma durung ngerti arane. Oh, gede Mas. Gede, panitia puskesmas Koproyo. Engkau ben perlu. Apa Mama Lesti? Makasih. Kang gak jago ya. Aku waduke kaku nemen Mas. Apa mani sampean aku sing gak jago bae kaku. Amuni sampean apa Mama Upi? Iya apa mah Dim. Kebetulan sing tukang gorok ayam burine aku ana. Nah kowe ora do-ado. Wis rasane teli. Apaan? Dang mobil manten lewat ngarep omah membune temblek ayam nemen kok. Emang turu ayam menang bae ora usah ngomong wonge ben ngerti. Pis ya Mandarno. Iya, Mbak Bidan. Mas Nono tralala tilili. Nggih tralala tilili tralala lalo arane kowe. Trisno.
pengsret kabeh. Ke ayu apane? Oh, gambare pesek lagi dinggoni. Anting-anting pesek saiki royal menekna. Kayunge barang men pegatan sing nganggo anting-antingan apa bet? Darno bisa lah kopo ya jeki kali angger online ditelet-telet remu-remu ni. Ya maksane nyamlong tua. Kangelan wis pantoran wis kaya kae nggo pelengkap-pelengkap ya ngaton-ngaton. Nyetel lagu Ikan Dalam Kolam di Kuje Anissa Rahmah apa Tasya ya Jawatir engko kita tinggal loh sedelat ya aku ana ngopi ana apa durung monggo lah sampean dirong nang disit aku tak ngopi engko cerita maning ya engko cerita maning aku tak ngopi mengguri sampean ngerok nang disit Junet ngopi disit